Bending ungkung tengorong lewat yo menukar gumurung tambur waswarane tata kuning lampung udo kang ditambur sora tambur kong peri suling lan salumpret udo kamuraan kanggo belakokso Cek semangat lho nggih. Mas Rigo dan kawan-kawan. Porotan tomo magito gito Samyo ayo Mbak Reni. Alon-alon Mas Riku. Ya. Mas Edo. Iya. Iki Mas Edo seru wegep iki. Iya la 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 la. Yo. Yeah. Oh, ya.
rampak jogete saya angem semake jong nganti keri senggak runtut amenangi jong uci wani agawe sem-seming ati Sayuk rukun kumrekut bareng kumandang rampak jogete saya anyem semake jong nganti keri senggak runtut amenangi jong uci wani agawe tentrem ning ati sayo rukun gumregut bareng kumandang rampak jogete saya anyem semake jong nganti keri senggak runtut amenangi jong uci wani agawe tentrem ing ati sayo sinar budaya Yo. Ya, lo. What? Yo Op. Aduh, Rika betan apa bungkus peta iku isi napa Bapak wis teko kaget aduh Rika betan apa bungkus peta iku isi napa Cek alon-alon ngir just iya hop
Ayo. Gebese. Just la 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 la. Ya. Just. La. Tanpa mikir yo kene tansah klisian muter-muter watenge krasa krucukan saya kepengin wae nikmate sego pate gawang sambel kari tempe sambel campur melandingan terasi dele tumpang kulup godhong kates lembaran dipangan esuk matuk dipangan sinambi ngantuk dipangan wengi-wengi saka pate ora meriah tanpa mikir yo kene kanca klisian munter-munter wetenge saya glondongnya kepingin wae nikmati sego pate gawang blendrong keri tempe sambal tawar landingan terasi dele nopak kulup godhong katet lembaran dipangan esuk atuk lemangan sinambi ngantuk dipangan bengi nyoni saka pate murah meriah Ayo ayo Kang Tum ayo Kang Tum
sinar budaya sinar budaya sinar budaya ayo monggo Kang Tum Mbak Reni monggo Boati Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma bismillah sholata Daimata bitawami mulkilahi Topo atiku limo sawernane Maca Al-Qur'an angen-angen samanane Ping pitune salat bertulakonono Ping telune wong kang saleh kumpulono Kaping pate weteng kudu ingkang luwe ping limane kedalu ingkang suwe sekabeh sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Allah nyembadani monggo Kang Mas ayo ayo Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin Adada ma bismillah sholatan daimata bijalane mutilahi Tonggo atiku limo sawenane Ping pisane maca Qur'an samanane Ping pindhone salat bertulakonono Ping telune wong kang saleh kumpulono Ping papate weteng kudu wani luwe Ping limane dikir wengi ingkang suwe sekabeh lamun bisa lakoni insyaallah Gusti Allah ngijabahi ayo sinar budaya Jos sinar budaya ayo
ho a he a o he o he ho sa a o a e he e ho a he a o he o he a he a o he o do a o a o e e e a o e o do a e a hop e o a o e o e a o e o Ayo. Yo. Kang Tum. ayo awas sing prayitno ngati-ngati anakku kabeh yo yo go a o e a o e a o e a o e a ayo sinar budaya awas ayo kene pentik sirah lu waduh lo waduh ayo Yo tumandang ngemprang wasamapta kalir sing ngalodra kridane sang raseksa lumampah magap-magap sami lumangsa nyegat-nyegat sang paketan kandhatan samulat ler kuciwat sang lumangsa mangsa paket kasulaya
Sikra nayaka angayai karya tumandang ing praja kumagot cancut taliwondo manunggal setya dempya timelesti sora iku muro samyo tregut karsi estu kata daono sanata sajuru-juru ngayahi karya Sikra nayata angayai karya makaryaning praja gumregut sampur cancut taliwondo manunggal setya dampya timelesti swarane gumuro samyo tregut karsi estu kata baono sanata sajuru-juru ngayahi karya